Dinten kula manggan wonten dusun wonten desa. Lah pendamelan kula niki buruh tandur alias bubut suket. Sing penting kula dipanparingi sehat. Nggih napa nggih? Pun sepun niki mboten usah aneh-aneh. Monggo sareng-sareng paring panglipur nggih. Nggih. Sambel klothok ning rada pedes sithik. Ngeten iki dinikmati mawon, syukuri mawon. Aduh ayeme, ora mikir apa-apa tenan iki. Kaya ngene nasibe wong ana desa saben esuk wis padha makarya nandur pari suket dipuputi yen wis mari padha diwiwiti kaya ana desa saben esuk wis padha makarya nandur pari suket dipuputi turun
podo makaryo nandur pari suka dipuputi yen wis mari podo diwiwiti. Kula pun nimbuh bola bali kok Pak Bu. Macan sambel jagung. Sambel jagung. Wong suwek ini ngomong nggih mesti iso kliru. Biasa. Kula niki kagungan yoga kali Pak Bu. Sing setunggal niku namine niku Simu Alim. Nah Simu Alim niku wonten kita sakniki pun sukses. Pun dadi niku lho napa niku pengusaha. Dados kali tiyang suwek kados kula niki mbokne niku supe. Pun mboten kreken kak le kula niki Simu Alim niku. Lah si saripe niki nggih, si sarip niki tung teng mriku wonten tiyang kemalingan, tung teng mriku wonten kecolongan niku mesti yoga kula si sarip napa mboten hebat ngoten niku. Kula niki dados tiyang sepah niku kadang niku ngraosaken sumpeke manah kula niku pripun. Sing kula golok-golok yoga kula si sarip niki. Lah jebul si sarep iki kados ngeten. Lajeng kula niki kedah pripun ngoten lho. Mbok nggih ora usah macem-macem kajeng kula niku. Dipangan apa anane ngono lho wis trima aku. Ngene iki ya gak muleh-muleh. Rep nyandi bocah iki mang sedina ya ora nyambangi omah belas. Nggih kados kula ngeten iki nasibe tiyang mboten gak jah. Dipangan kangelan disandang kurang kakak saken ngeten iki dipangan wong golek angele kaya ngeten iki won oh wonten tamu nih monggo katuran pinara ki pinara pinara nek joganmu kon ngleset aku ya ampun iki mboten ki wonten wigati menapa kok jenengan sajake serius ngoten. Ngomong sing jelas ngono, aja mewek-mewek. Lambene kaya cepuk. Nggih panjenenganipun suwek niku benten kali lare nem kok iki. Adil nek lare nem ngoten ngomongi sik jejeg lak kula niki wis ndombleh ra kaduan. Oh, anjene sok ae jawab kon. Nggih mboten. Ngerteni no dina iki aku lek kongkonane ndoro mantri, ngerti kon? Wis wayahe bayar pajak pirang tahun dapurmu gak setor pajak. Tambahe sapa oleh dibadok gak gelem bayar pajak. Waduh, Ki Lurah gedangan. Kula nyuwun duka Ki panjenengan sampun pirsa piyambak pilih. Engkang kula pangan mawon kula niki kangelan. Napa malih kula niki ngantos asok pajak. Pangapunten Ki Lurah kula tasih dereng gadhah. Kula tasih semados ki mbok nggih ngerti panjenengan. Kahanan kula nggih namung kados ngeten iki lho Ki. Bolak-balik lek ditage pajek gak ono sing dipangan. Bosen aku. Semoyo menentek-menentek mben. Entek mben-mben maneh. Kon iki gelem bayar pajek tuwe apa kok bayar semoyo? Nggih, nggih. Kula sagah bayar pajak nanging kahanan ingkang dereng wonten nggih, pangapunten. Tambake kakimu lho gak mau bayar.
Tampak ke pinten-pinten panenan boten panen lho ki. Panjenengan nggih pun pirsa piyambak boten gawe-gawe napa wontene tiyang kados kula niku tiyang jujur ki. Gak ngerti perkara tambakmu panen, gak penting gedangan, gak ngurusi panene tambakmu. Sing penting dina iki kon kudu gelembar pajak. Gelembar apa gak? Dereng wonten ki. Gak. Dereng. Gak, ayo. Disabar-sabari. Walah nasibnya walah. Kalem banget pokok. Kaya janti les-les kaya ngene. Ki, kula pun matur bolak-balik kali panjenengan. Kula nyuwun duka, kula nyuwun wekdal. Kita sedereng saged bayar. Bolak-balik semoyo, bolak-balik semoyo. Ayo bayar tagak. Bayar tagak. Ancene kon iki menungso sing blebes. Blebes kon. Ayo. Kok bayar tagak? Kaya kebangetan tole. Awakku nyanti ae le. Mbokmu digawe kaya ngene kaya ora mule-mule. Dapur iki menungso disabari gak kena dikasar gak kena. Sing penting ya sini. Ho, ayo. Bo. Aku sing teko, Bo. Aku sing teko, Bo. Sopo iki sing mulo soro sampean sing kaya ngene iki mau sopo, Mbok? Lurah gedangan le. Iki mase kae kok kaya ngene. Mbok. Sepurane sing gedhe, Mbok. Aku diuber-uber wong kampung, Mbok. Abot-abote aku golekne pangan si, Mbok. Sampean tak colongne dandang, Mbok. Yo panganan dandang kowe. Dandang, Mbok. Kowe malah ra bali-bali malah oleh dandang. Pokoke diajar lurah gedangan polane oleh. Ora mung dandang. Aku mesakne sampean bendino mangan muluk, tak colongi sendok, Mbok. Sampean lek mangan ben gaul, Mbok, karo sendok. Aduh. Nutuk bathukmu kuwi kaya aku ki tenanan lho sampe kujaget kaya ngene perkarane. Si lurah gedangan nake pajak aku sik semoyo, le urung duwe duit. Kowe dhewe ya ngerti to le kahanane, Mbok, iki piye? Kurang ajar. Lurah gedangan kurang ajar. Orane lho, iki mau sampean diajar ki sariman apa ora ngewangi, Sariman apa ora ngewangi? Sariman ki kendang munyuk. Oh iya. Wis awakmu ning kene wae, Mbok. Iya, Le. Tak obrel tututane lurah gedangan. Ya apa tanggung jawab iki? Iya, Le. Pancen nasibe wong desa ora karu-karuan kaya ngene. Cukup aku karo anakku sing lakone kaya ngene. Iya. Pancen iki nasibe tak entenane ning buri karo adang.
isut tuk ngledi yana sarip gawe yane pancen maling ning asile diweneki fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno critane lodro ya sarip tambah oso. Sutuk hati yen sarip gaweane panjen maling ning asile diweneki fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno critane lodro ya sarip tambah oso. Wong kateng gawe peraturan dhewe. Yo sik iki ana petinggi dae dulinan karo gerangane Sarip. Eleke kate nyoba karo petinggi gedangan. Sing didokno Sarip. Kriyan dadi grojokan perkara bakal gedhe sing buri. Sampean, arep menyang endi? Bener, sampean lurah gedangan. Iya. Kon wis seru kok kadek takon. Meleng mulek no. Lek ana wong kurum mekiti kurang daging. Sing praene koyo pil kita ya iki petinggi gedangan. Layak. Oh. Malarmu bosok. Kon gak badok. Yen gak ngantek marang bangsa Walanda, jamput. Lambemu kok syukur pecot, dapurmu ngomong karo wong tuwa. Sampean ki wong Jawa, mapan dunungmu ana ing tanah Jawa. Nanging sampean gak ngerti jawane. Sampean ngantek karo Walanda, sampean ora mbadok. Yen ora dingoni karo Walanda. Rep. Kon ngomong kenek muluk-muluk karo wong liya. Tapi lek karo petinggi gedangan ojo macem-macem kon. Masih aku ngantek Londo, masih aku dingoni Londo. Peduli apa dapurmu? Matamu gak ngerti ya? Hei ojo banter-banter udeng puroto. Lek wis aku kok junduk gak iso kereng goblok. Ora apa-apa. Saripe kok tulung agung, sik rambutnya tak pasangi maneh.
lurah gedangan ya tekok Malang. Wis campur sari, gak apa-apa. Hei, ngerti nono? Apa perasamu kepantasnya nak ngantak petinggi gedangan? Munduk-munduk nang tambah oso. Saking penet-penete lurahmu, mbokmu gak pecus. Padahal iku bayaran. Tambah mbokmu sing ngudur ngalor kate gak kok bayar. Sing nalingsir saka angger-angger ing kautaman iki yo sampean. Bener aku tumindakku maling, rungokno kupingmu. Nanging asile tak wenehke marang pakir miskin ora kaya sampean. Sampean ku upama tak bayar pajak. Ora mungkin kok wehne ning atasanmu, paling kok emplok dhewe kok badok dhewe. Kowe korupsi. Iya. Aku to maneh, Lep. Kaya ngono kuwi. Wis, lek aku gak ngurus perkara dapurmu nyolo. Dina iki aku nduwe penggawean. Pajak iki kok bayar apa ora? Tak kukui, tak dadaki tak depi cara satriya. Yen sing nagih liyane sampean, lek sing nagih lurah tambah oso tak wenehi. Nanging sing nagih sampean ora tak wenehi sebabe sampean iki dudu lurah tambah oso, sampean iki lurah gedangan goblok. Dadi lek sing narik pajak lurah gedang gak kok bayar. Lurah tak bayar. Tapi lek tambah oso kok bayar. Tak bayar. Berarti kok nyepelekno petinggi gedangan. Pancen tak gawe. Kok bayar tak gak? Ora. Yen aku ora gelem bayar ya apa kon? Lek kon gak gelem bayar, ndas. Awas. Iki ladeng temenan lho, awas. Iki ladeng temenan lho, eh. Awas. Langsung mati yo, awas langsung mati. Ngomong semono lurah gedangan kowe kena lading tenan iki kok ngono sumbare kok kaya macan eh mati sampean mati eh anjinge diangkre wong mati kok tangine mati tapi lek ndek kene gak kerasan golek nggon oh lurah gedangan goblok. Aku ramuni apa-apa ya Le ya. Aku njaluk tulung sapi iki kari sitok gawe jagane mbok tuwek. Aja ya Le ya. Mbok, piye? Eling lho, Mbok. Eling den elingno anake sampean iki mung siji gegantilane ati mung sarip. Mula bukane Mbok aku nyuwun kanthi banget. Sapine tak dole ya Mbok. Ya kuwi kanggo aku ora tak nggo seneng-seneng dhewe. Mengko turane ya nggih golek gaplek karo beras. Tak gaene sangu tuwek to Le, donyane Mbok ing kari sitok kuwi. Sangu tuwek kuwi gampang lho Mbok, wis to. Sing penting sampean manut karo aku. Bakale ya aku melok kowe lho Le, ning lek donya kari wis sitok kuwi tok. Arep kok dol terus aku piye? Pokoke iki tambah suwe ora tambah enom, tambah suwe tambah tuwa Le. Sing tak ge sangu tuwa ki apa Le? Ya wis marenono ya Le. Wong sabar ana watese lho, Mbok. Wong sabar ana watese. Aku sepisan maneh, sapine didol ya, Mbok ya. Mbok sing sareh to Le aja Le kari sitok kuwi sapine Mbok iki, kari sitok. Mbok, ora Mbok, eh. Kowe wong tuwa saya suwe saja ora ngono diajeni kowe. Lah wong tuwa tak popo kowe iki, Mbok. Kok ya tega mentolo kowe karo mbokmu, Le. Sing nites ke kowe kok ya tega mentolo kowe karo aku. Kowe ora bisa mangan tak dulang nalika lara. Kowe ora bisa mlaku tak tetah. Eh, ora bisa adu tak dusi nanging tentekane. Aku mung njaluk ngono wae. Arep kok rene sapa? Arep kok sapa, eh? Gusti, kula nyuwun ngapura Gusti. Kaya ngono ki to cacane anak karo wong tuwa ki ngono kuwi to, eh? Aku ki anakmu ki mung siji ndane lah anake akeh, eh? Kowe urung sepira mbales budi karo nyang wong tuamu. Nanging tindak tandukmu muncrat-muncrat tidumu gembelo sirahmu karo wong tuamu Le. Ilingo, dole ilingo anakku, ilingo. Kowe sih duwe utang karo aku. Kowe sih duwe utang karo aku. Balek no banyu susuku. Waduh, Mbok. Mbok. Waduh, Mbok. Mbok. Waduh. Mbok. Aku nyeluk pangapura karo sampean, Mbok.
kini aku tuh minta sing kaya ngono karo sampean kok. Aku anak durhaka, Mbok, ora kena kanggo conto. Aku kuat karo sampean, Mbok, aku njaluk pangapura. Jabel, Mbok, kandhangmu sing kaya ngono kuwi, Mbok. Aku ora kena piye conto. Aku pati nono wae, Mbok. Kebangetan uripku kene aku wani karo wong tuwa. Gusti kula nyuwun pangapura Gusti. Duh Simbok, kula nyuwun pangapura. Kula anak durhaka sing kebak dosa. Kula getun wani kurang ing trapsila. Yen to Simbok ingkang ngukir jiwa raga sangang wulan luwih 10 dina awan bengi aku digembol wong tuwa rakoso. Simbok pancen rekoso nglairake direwangi botoh nyawa malati wong tuwa malati karo wong tuwa aja padha wani malati wong tuwa malati banyu susu ibu kang dadi seksi lengeling sira padha ilinga aja nganti padha wani mring wong tuwa kuwalat kowe bakal kuwalat dosa gedhe disiksa ana akhirat. Sampean ana ngendi papan gunung Mbok? Paedah opo aku urip ana ing jagadku melarian tanpa sampean, Mbok? Aku bisa mangan, aku bisa mlaku, sing ngukir jiwa ragaku sampean. Ning kene aku saiki wani karo sampean, Mbok. Sampean ana ngendi, Mbok? Oh Simbok, kula nyuwun pangapura. Kula anak durhaka sing kebak dosa. Kula getun wani kurang ing trapsila. Yento Simbok ingkang ngukir jiwa raga sangang wulan luwih 10 dina
awan bengi aku digembol wong tuwa. Rakoso simbok pancen rakoso nglairake direwangi botoh nyawa. Malati wong tua malati karo wong tua aja padha wani. Malati wong tua malati banyu susu ibu kang dadi saksi lengeleng sira padha ilingo aja nganti padha wani mring wong tuwa. Kuwalat kowe bakal kuwalat dosa gedhe disiksa ana akhirat. Mbok, yen pancen sampean tresno marang aku, bali yo mbok saiki mbok. Aku wis tobat. Aku wis insap, mbok. Aku ora bakal baleni tumindakku sing koyo ngene. Aku getun. Aku ora kena nggih conto. Ora kena nggih tepo tulodo, mbok. Yen pancen kowe tresno karo aku, mbok, mulya, mbok. Kowe ngelingono, mbok, kowe tak colongne dandang lho, mbok. Mbok. Nang ngendi wae sih, mbokku? Mbok. Oh, sajake kae sih, mbok, mlayu ning ning pasar Turen, mbok. Kae simbok tenan kae. Ya ampun simbokku dadi kere. Mbok rene yo, mbok. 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 Kene mbok. Oh iya aku kelingan. Simbok kuwi lek ora diceluk karo Irama ora gelem teko. Ya ya ya, tak celuke nganggo Irama. Ngerti aku simbokku ki wong seni, lek diceluk mung ora gawe tembang ora gelem mara. Lah, mbok kuwi lunga pirang dina, kok wis kaya mak lampir. Aku njaluk dirapekke anakku sing bagus dhewe njaluk dirapekke beh. Aswaramu jan kaya asulingan tenan neng. Simbok gelem guyu matur nuwun mbok. Guyu biatukmu kuwi ngempet merongos iki cacane.
karo alon-alon wong tuwek iki nembangi ra kaya wong enom. Iya. Mbok kaya wong nakal. Lah mbokmu bekas e balon kok. Mbahmu kuwi ngelokne mbokmu kaya wong nakal kuwi ditokne teko sapa kok ya walat tenan kowe kaya. Berarti aku anake wong nakal. Nah tenan bapakmu ra karuan kae. Karo mlaku wong mbok. Tenan upama sampean iki anake ora lanang, upama anake wedok ono nurun sampean jan dadi bergedel. Ora yo tak weh-weh ning ngono lek anak wedok. Karo sapa? Sik kat. Kat. Ya, terus gak apa-apa Mbak iki, Mbak. Ora terus sik kat. Sak piro Mas Ari? Nah, yo diterusne, Mbak. Ora apa-apa menyang yo. Karo sapa kaya maju mundur tok. Bang bayi kok kaya wong gendeng. Wong gendeng kok ditanggak. Aku ya mbok gentenan ya. Bah ni bah ora karepmu nek. Sing penak karo mboke dhewe. Piye? Mboke dhewe tak goleki wong liya. Lah kowe iki wong gragas trek kowe. Kene iki mbok. Oh alah, bocah kok telunyak ngono iki piye? Boe arep diciak. Ora nek wong liyane piye-piye. Ora alasanku jowo ya. Ana-ana. Aja dikoceki malah dedek aku iki. Ya. Ya sik. Bocah ora ngajar. Simbok kuwes gedhe ana ketan coba tukono simbok aku wes gedhe ana prawan coba takono dole simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan awan bengi ora bisa turu awan bengi pengen ketemu masan wis tuwa iso ngebor aku ya. Mbakku gaul, mbakku. Gaul bathukmu kuwi ngempet tok. Ora gampang wong bebojoan. Aku kudu bisa le. Yen mung nuruti mendemu apa bojomu mbak pengeni. Kono mbok aku tak nyambut gawe. Sing
golek duit kanggo nikahan. Pak Tono, kaya dole tengane simbok muka wae bisa kalaksanan. Wong tua mengdongak weteng kuluwe ana ketan coba tukokno simbok simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem doa awan bengi ora bisa turu awan bengi pengen ketemu. Aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Iya dole dongane simbok muga wae bisa kalaksanan. Goyangane nak sing cetha to? Ora mung goyangane, Mbok. Tumone sampean merutuk. Wih, masyaallah. Matamu kok ya roh elek mboke ndek tumol. Mangkane kok jelalat wasne munggah wae. Wis tuweki ya dipangan tumoku ya sing bener kok ya. Mbok, piye? Iki lek mlakune duwe anak, lek duwe anak siji, lek duwe anak loro. Redok sithik mbekakae. Oh iya. Ya ngene. Heeh, wis cukup. Lek duwe anak 5, Mbok. Ya ngene. Oh iya enak ayo enak bedane masan mbok 10 wong elastis kok kaya pampir. Oh pampir piye wong gaenane pangeran kok ya. Le. Enggak piye, Mbok. Awakmu iki saya suwe kan saya gedhi to. Ya to. Gedhi apane? Gedhe iki lho maksudku iki. Lah iya gedhe aja gedhi, gedhi karo gedhe iki seje. Atik ya salah neh tak ngomong iki. Aku tak uambung gak apa. Hei. Aku ki sing ngetokne kowe arep mbok ambung tak jotos kene kok ya. Nek karepe sampean piye? Awakmu ki wis wayahe rabi. Ya ta. Bener bener Mbok, bener. Wis wayahe golek bendoyo. Betul bojo. Heh? Bojo. Dileh jenenge. Ora ya bojo. Bendoyo. Bojo bojo. BOJO. BODYO.
Bendoyo. Lho lak ya to? Bojo. Bojo. Oh ya bojo. Wis wayahe duwe bojo. Heeh. Wayahe wis golek wedokan wis. Ya, sampean wis duwe pilihan. Awakmu to wayahe. Wah iya ya lali aku kok. Wong saiki ki ora enak critane. Kanu kebo nyusu gudel ora enak. Pergane aku lek disepel. Lah bintang tamu kok gua blok. Bintang tamu pekok ya kowe kuwi. Dijak ngomong kok bulet kaya susur. Oh alah dok teko tulung agung kaya telek deh wis. Jangkrik iya ya. Jangkrik dhewe. Aku mung pati sepel mangan. Aku duwe pacar mbok san. Heeh, kon rene mboke kepengin roh jajal piye rupane. Jenenge elok budaya. Heeh, mboke iki aku durung no dhisik sak durunge nyetujone. Kene kene jajeng caket marang pun kakang kene wong ayu. Wedok ceblok. Serandale ceblok. Ayo bintang tamu kok pekok. Oh alah dipele sak wene sing radong wae dobol tenan. Sampeyan jejero, jejero karo calon bojoku mbok. Jenenge iki. Jenenge sapa? Elok. Lho. Eh, lambene sampeyan kaya lambene blekok. Piye Kang Mas? Kae lho, kae saking kaget. Mbokmu. Iya. Iki calon bojomu. Iya. Apa we cengingisan lambemu kaya sik to le anakku sing ganteng sing yeah. Bagus nyedak om rene iya yeah, ya yeah, mbok tuture wong tuwa ki dirungokke aja mung cengengesan yeah. Iso mu mek meringis tok iya yeah, ya yeah, yeah. Mbok iki elokke iki calon bojomu iya yeah. Tenane iya yeah. Susuwe lek kenal wis kok sajake kok gumun ki ngopo wis nek 3 sasi iki mbok ngerti apa ora iki sapa sapa iki elok la iya elok ki mongko iki sapa sing karo lek kon elok aja melok ngomong. Waduh, eh mbakku iki buntute rong diketok tadi kereng. Mangsamu kecek apa piye? Kok ya? Mbak, sampean iki yo menteng-menteng, mongko iki wis meteng kok, Mbak. Wis tak. Eh, apa? Kok ya wis ngomongne meteng barang. Rene tak dunungne kowe bocah kok ora njumuk blas kowe iki. Kok ngeget-ngegeti nek apa to? Ngene lho ngene, ngene. Bocah iki ngerti ra weh? Ngerti ra weh? Ngerti ra weh? Ora ngerti mbok nyapa elok gini. Bocah iki anake Pak Dene ponakane budene ke. Pak Demu iki dulurmu dhewe. Lah wong tuwek ndise ora jlentrehne aku wis kadung tresno ngene iki piye? Ya ora oleh le golek oliyane. Dulur, sampean dulurku, Mbak. Dulure iki anake Pak Dene sing bojomu ke. Rabi dulur ora apa-apa. Ora oleh le manut wong tuwek ben slamet kowe. Aja ngoyo, aja ngotot le. Elok, elok. Jebul kowe iki dulurku wong ayu. Lah aku wis kadung tresno piye? Lah ya piye ngene iki aku tebutrek aku iki kadung. Awakmu kadung tak anu e. Sing penting aku wis tresno karo kowe Kang Mas. Wis. Awakmu nginceng oi, nginceng oi, Mbok. Kang Mas, aku wis gede. Kapan enggal didobake akeh joko sing padha nglamari nanging kang mas sing tak tresnani di mas apa ra kliru sliramu sih keponakanku aja keburu nafsu mangko diguyu tanggamu. Bulan, bulan gede amadangi jagat rame ojo turu sore, sore karepen sedang jodone. Prawan, prawan gede jaluk rapi karo tanggane wong tua ora marengake mergo se dulure dhewe. Kang Mas piye tetine wong tuwa kok ora marengake becik diwurungake akeh wong liya kok ora pitulure. Diwurungke Kang Mas. Aku wedi karo simbok lek kualat maneh aku wedi. Ya wis aku karo sampean pepisahan bae dulur ya bakal dulur.
dulur. Kowe golek wong liya, aku tak golek wong liya. Nanging aku wis kadung tresno piye, Kang Mas? Didukone, didohne. Mas apa ra kliru seliramu sepaponaku aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu bulan bulan gede apa dengi jagat rapi aja turu sore sore Perawan gede jaluk rapi karo tanggane wong tuwa ora marengake mergo isih dulure dhewe Kang Mas piye dadi ning wong tuwa kok ora marengake becik diwurungake akeh wong liya kok rapi delok karo wong tuwa. Ketoyo aku ora rapi, tapi saiki jejero karo iki mbok dulure tenan piye? Weh, jambe sinigar. Jambe sinigar. Sik sik meneng, meneng. Aduh. Apa? Penyet sikilku dideki. Ngene iki ora mantu kurang ajar lho ngene iki. Ngapunten, Mbok. Sampeyan karo mantu sampeyan sigar jambe. Jambe sinigar. Kok iso diarani jambe sinigar? Eloke jambe apik sampeyan kaya jambe bosok. Ngene-ngene tau ngetokne dapurmu kuwi lho. Kok iya. Wis diomongi wong tuwa ki sing manut. Iya iya, Mbok. Masan ngono wong tuwa ora kira tega karo anake, ya ta? Ya bener, Mbok. Ora oh dadi karo si Elo tak dongakne wae elok oleh jodoh sing luwih teko awakmu. Ya ngono to, Mbok. Ya mesti kok. Aku njaluk pangapura wong ayu. Heeh. Ya wis sing wis. Lek wis meteng balekno. Hah? Piye lek balek? Piye? Lek wis meteng balekno sing gawe. Lek wis aku duwe bojo. Heeh. Nomormu aja ganti ya, nomormu aja ganti. So awakmu tak jak nang hotel-hotel ngono ya. Hotel-hotel piye? Wis mas, aku karo anakku njaluk sepura ya, Nduk ya. Nggih. Dadi dulur ya, Nduk ya. Nggih. Aja nganti dadi musuh ya. Nggih. Ya bocahku asu ngene kaya. Eh, wis matur. Lah wong rongo sak muni Kang Mas, aku terno mulih. Kok njuk diter piye to? Hah? Urung wayahe ter kok ter iki piye? Mbok, aku nyuwun tambahi pangestu iki tak taduk ning rono. Tok-tok ben kaya ketok prabi ajeng. Ayo tak junjungen junjungen le junjungen nak ya ampun aku lek ra ngono ki kesempatanku kapan to mbok ngene lho le ya aku yo mek ngono tok wong tuwa ku ora mungkin nganggo anak elek ora mungkin njlunturungne anake nyang barang sing ora becik ora mungkin matamu aja mendeli ngono wedi aku ki manut ta aku ki duwe jodoh sapa mbok aku ki duwe jodoh sing tak senengi cocok karo aku dedek dhuwur. Kudu dulure ya. Tutuk. Sip kuwi, Mbok. Iki sing dedek padha karo dapurmu ya ta? Dapur. Bocah iki sugih. Sugihe wong sak sadurunge Indonesia. Bener blangkonku sepenter aku ketok ganteng kok urung. Oh, iki rupamu ya kaya ngono kuwi ya. Bocah kaya sumpete jeding ngono kok ganteng. Le. Tak celuke bocah entenono. Aku tak action. Ning pungkuran karo macao ya. Iya, iya. Gaya lo ngawangi kaya lo, sing cak iki goreng gereh, boke kan yang gurih kan? Ya, ya, tak jupu eh cak. Ya, ya, ya. Dek, rini ya bocah ayu, alah ya anakku dewe sing ayu iki. Iki calon mantuku, iki calon mantuku. Nih ya, ya, ngalah. Ya iki, iki niki, bapak ibu calon mantuku lo. Ya, ngalah. Laku adik malah kaya buyutan kaya aku pisan. Erni ting ting. Nggih, Bu. Bu piye ta wong rupane kaya ngene kok celuk Bu iki piye? Mbok. Mbok. Heeh. Mi apa piye? Mbok tak jebuk bayi lan apa to? Eh, lah kok
karo marotua kok cabang bayi iki piye ta? Jenenge ora sopan ngono kuwi kok ya. Jenenge kados sing ten tipi-tipi sing terkenal niku lho. Apa kuwi? Mak Lampir. Aku dhewe wis nawakke dhewe ya wedi kok. Ngocok iki gira-gira aku ki mang sewu, Mbak. Awakmu ki mantu sing tak pilih ya ta. Iso mikul jero mendem dhuwur karo wong tuamu. Ya kliru. Kliru ndak sapa. Tekku. Mikul jero mendem dhuwur karo wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero. Gelem tak pendem kowe. Orane ngono, pilihanku ki sing paling srek ning atine mbok iki ming kowe tak lengger. Ora enek liyane sing iso dampingi anakku siji tok. Kecawalah ngono le. Alah yo. Ayune dhewe ndak ndang itu, ndak ndang itu, ndak ndang. Alah kaya wong malah kaya wong gatel ngono kok ya. Lah iki le iki bocahe wis ning kene. Lah iki le kuwi. Lah iki calon bendoyomu. Iki. Lah ta. Mbok. Yo kalah. Aku pontek apa teko mbok bangkekane sakmono dawane mbok. Golekne ndo apa piye? Nek ra teko, aja mundur-mundur kowe iki. Action lho mbok. Actione ambumu ra karo-karuan. Wanita ayune kok kaya ngono. Ya ta? Mbok e lak pinter ta golekne jodho. Mangkane kok. Kok ngiringan kaya Uut Permatasari. Maneman kowe golek montrot tiba rono. Mbok bocah kaya tomat bosok. Kok ngiringan kaya putri Solo, Mbok. Heeh. Kok mburi kaya putri Manado. Heeh, teko ngarep. Bareng kok ngarep pipine ombo kaya kebo, Mbok. Iye, Nduk. Tak kenalan ora, saking sayange saking tresnane karo kowe dadine iki sampai keliru lambene lek ngomong ora apa-apa kok pancene ya sik urung kenal lho ya ketemu ya sik pisan. Aku lek nyawang wong ayu ngene iki mbokku kudu tak pateni. Cesuk to mbok iki. Rayuwen sing tepak ngono lho nek rayu ki sing penak. Mbak Erni atau Mbak? Siapa tadi? Iya, Seherni oh, deh. Erni, oh iya. Selain jadi artis Mbak Erni di rumah jualan rujak timun ya? Ah, kok tahu sih? Ya tahu karena timun saya pernah kamu mek-mek ya. Bocah kok edan. Aja ngono lek rayu ki sing tepak ndo dirungokne wong tuwa kaya tenangan. Bocah iki pendekatan ki sing tenangan. Aku arep mantu tenan iki rasane cak man. Kok ayune kok kaya ngene ya ampun. Sariman kok golek pinter lho artis kaya ngene kok ngendi lho iki ya Allah. Nemune sare wit gedang ngebiak tok kuwi. Ayo sing tenanan sing mesra nek rayuke ngono. Mas Jidul ya. Iya betul saya Diajeng. Siji mentul. Aku dek rong-rong anakku nek siji mentul iki. Delok le. Kamu tak dudui sama disek aku kok dusi nomor wentol ini. Lah aku mesti dudui timune mah. Oh, sing mbok mek-mek mang to. Mbak. Enek wong tuwek iki sing sopan ngono lho. Mbak Erni selain jadi artis juga di rumah ternak ayam ya? Kok tahu? Tahu karena ambumu telek. Ke ngono kuwi lho. Terus kapan rabine kak ya? Yo sing yo. Iki bocah iki sik sik janda le. Oh, janda. Janda iki. Oh, janda tur sik jemek. Sik anyar iki maksud e. Oh, janda baru. Baru. Oh. Iki janda tenang. Yo. Wes tutup to. Si. Deg-degan dik. Joko aku ndak ya remek lho iki. Ya Allah.
aku sudah jinak kok mas. Deg-degan jantungku deg-degan. Apa mas? Nalikane aku krungu kabare. Ora nyono dik lan ora nglegi wong. Apa bener seliramu wis pisahan? Radabat mas, mas. Wanita ayune kok kaya ngono, tobat tobat tobat. Radabat mas, mas. Surga tenan iki aku. Mas. Eh, aku ora kuat lek kowe muni ngono. Man, man. Aduh kok dapene ora erni aku. Tetepan mas. Asik. Si, si. Ora ngira kepanggih kali sampeyan. Tak kira mas sampeyan isih kujan. Alah sebulan nih sampeyan ayo kita ngopo duku-duku mas ning kutha Malang baru ketemu kok wis wani pegang-pegang. Kamu dek malam minggu becah ayu jogawe gelo atiku. Solo mas Cidul tuku selendang biru aja sembrono nantian aku janda baru. Asik asik bro. Adi Laras Talok Malang. Cak Sariman. Kenapa kak deg-degan mas Cidu? Kaya-kaya sak lumayan bumi sak kruping langit ora ana wanita kang sulis toing warna kejobo seliramu diajeng. Ah masa sih? Senajan to gelungamu kaya buceng ning aku tetep tresno marang seliramu yayi. Ini bukan buceng mas. Apa diajeng? Sahrine kena tumor. Ini model mas, model. Iso erigo pun aku model mas. Wanita ayune kok kaya ngono. Piye kang mas? Deg-degan dik. Gemes aku. Deg-degan jantungku deg-degan. Piye? Nalikane aku krungu kabare. Ora ngira dik lan ora nglegi wong. Apa bener seliramu wis pisahan? Tetepan mas, mas. Asik asik Adi Laras mas Cidu Erni. Aduh mas. Wanita ayu tanpa cocok kok cacat ngono maksude. Loh, tresno wong ayu aku kangen marang suaramu. Tetepan mas, mas. Mas. Asik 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 asik. Sidul. Sidul. Asik. Kaya Sunda kalian. Masa. Se Amit, bokongmu main jelek wong ayu. Bokongmu main jelek. Main jelek kawan. Rotok kalau lah, tak benar nih bokongmu, rotok rono. Lah, kok
kok puter toh kok gilingan. Hop. Sik bojomu melok ora? Ora rene. Enggak. Wes, awakmu kaya patung. Terus nyanyine ya apa iki? Nyanyine si Jok. Tretapan Mas jantungku. Adi Laras. Orang ngira kepagi kali Mas Cidul. Tak kira Mas sampai yang nak isih bujang. Alah jebulan. Ayo kita ngopo duku-duku mas aneng kudo malam baru ketemu kok wis wani biar sayang hey. Sabtu dek malam minggu dowo ngayu jokawi gelo atiku sendang biru aja sembrono nantian aku janda baru sip mbok aku demen mbok aku demen aduh, demen, aduh, demen, aku demen aku bangga duwe mbok sampean aku bangga mbok aku bangga. Gila nih adek kowe malah kaya wong setelen ngono. Kuwi mbokmu malah mate nggo perkosa to ya. Sakit banggane anak karo wong tuwa golekne bojo ayu anak iki kaya ngono. Cah edan tenan iki ya. Sampai girak-girak ta aku. Waduh, bombong atine mbok Endo. Turun, Mbak. Alhamdulillah, tegese wis jodoh ya ta. Cocok nggih, cocok nggih. Pengen duwe putu piro, Mbok? 30. Lencret aku. Lapi ya tau mau ntar ayo anaknya meng siji lo iki meng siji tunggal iki aku kon ngendok nah iki sama di saya ujar lo aku kelingan lo sik le rungok nih omong mbok iya nduk iya bocah ayu nggih apa mbok ngatine mbok iki seneng ya to dadi wong tuwa wis keturutan karepe ya ta ya Allah bocah kaya golekan ya golekan golekan apa golekan kencana mbok oh ya wis ya jodoh rakno semono ya ta bong atine mbok sik saking senenge aduh alah sido mantu tenan aku iki sip le besok apa awakmu iso bejodohan anu jejodohan karo Erni iki mbok e biyen tau duwe ujar ya ta lek wis duwe bojo si anakku mentul iki Cidol keturutan duwe bojo Erni besok tak tanggapno Adi Laras.